Delokok tenan kok. Umurmu piro? Aku tahun iki sok Mei ulang tahun iku 24. Wah, lah 24. Apa urung jet 23 iki? Tapi iki umurnya tuwek, Bos. Kayak model sih kayak bocil ngerti pura atau Gen Z ngerti pura. Masuk golongan Gen Z. Awet nom. Sampean wis rabi. Gue anakku 5. Kuwi anak karo bojomu tok apa karo tanggamu to? Aduh. Kok ya lucu masuk yo bojo apa nganak karo tangga-tanggane jan ngawur kowe. Ya kan tekokku tenan lha wis lah menyauri lho sak nyelose lambe. Ya padha berarti. Lah kowe umur pira? Aku umur lagi 15, arek 16. Hah? Masa? Aku lagi SMP kelas 2. Nek wis brewos nih. Ra iki subur makmur kok hidup aku subur makmur. Cah cilik-cilik saiki ngono ya, kita udah gede. Alah gede naman iki gede ndase maksudnya iki. Ada ya. Justru sing tuwek-tuwek iki umure sing tuwek-tuwek malah ketok enom. Tapi sing Sing cilik tuwek mi cintane ning kok sing cilik ya ora. Irfan, kanting. mesti di sekolah Biasa- kamu. Ijin sekolah aku kelas 2 SMP kelas 3 iki berbodo munggah. Mosok lah. Iya, ngeyel le. Lirpan, Kok kita wis gede ya? tangkem mau glathuk ager-ager terus. Wis go. Sampeyan wis rabi kurung. Iki tekok tenan iki. Nek dingetno kaya umur 30 kok. Apa? Sampeyan wis rabi kurung. Wes wis demengi wis anakku 5 kok ngeyel ae. Mau alah nek 5 bos tiba iki. Yo sana Mbak masih ya. Iya, bye bye. Oke.